Niku pada karo hono coroko, ho Hindu, no Netherlands, Landa, hono co Cina Jepang, hono coro terbentuk negara republik, mau ne kerajaan Majapahit Blambangan dan sebagainya, hono coroko anane komunis, PKI waktu itu, hono coroko do dandan, Soeharto dandan telung puluh ro tahun, darani bapak pembangunan, Soeharto membangun Indonesia telung puluh ro tahun, orang nana wong nolak sebabnya Soeharto nang gambar duit. Enggak kan bener. Ono cara kodo to tata-tata ngaji, ya kabar pada ngaji, nggih napa nggih? Nggih, biyane ora ana Islam, anane Hindu Buddha. Saking kepriye carane wong Hindu Buddha masuk agama Islam, anggo telu, apa kue tembang, tembung lambang, tembang, tembung lambang lewat siapa sing ngaya kue para wali termasuk Sunan Kalijogo, nembang, tembang, tembung lambang, tembange Dandang Gula, Asmorondono, Ucung, Gambuh, Asin Nomari Joto, termasuk tembang Bojong, lontang lantrung, ngono santri mikul langklung, urut marong gengan cata lawang dilongoki wak menawa ana prawan turu buda. Lontang-lantung ana santri mikul angklung ke Sunan Kalijogo tindak betul agama dalam rangka siar agama bisa nama nane a aja kak gawe mak mangkel agama aja gawe mangkel jadi wong di agama rakena mangkeli wong rapi di kara mangkeli tapi dong-dong nyengiti ya ke kondangan lambene kon mingke mangel ibake cilike pol nyong kondangan saya ketemu uli sari milorok. Lame jebeng bayi degawe pindho ping telu ajeg bae pacitane lanting emping seriping tai kucing ini karo metung rasane wong iya yakin uli ngirisi jenang tipis banget nyong mangan loro tek rangkep nyong bara mangap ini kejeni agama agama aja gawe mang wong wadon kena kaya kue orang kana orang kene wong wadon kena kondangan minimal goro ping papat orang ngandel ngono bukti kaken sugeng yunggi pangestu ini pun ini gering-geringan wong lemu nih ngomong gering kan goro ngonggo macet niku sawantan pun wong kulem mawon buatan damelan wong gawe wernang-wernang di ngomong ragawean ya goro maning pangapurannya juga nyong ngarebari nyong nangkanya kermangan-mangan trok wong mangan loro mangan-mangan tok kan goro terus wis metu menganang rasani yakin lah klami tuli ngirisi enduk kaya topi wong wadon yakin ane ker kongkondangan angel kon mingkem nek wong lanang kan mingkem masalahnya wong lanang kan lambene kesumpel udud. Wong wadon turunannya Siti Hawa, wong ngomong Hawa mangga. Wong wong lanang turunannya Siti Hawa, Adam. Wong ngomong Adam mingkem. Dadi jodone, mangga jodone mingkem. Nek mangga kabeh reang. Dadi nek sing wadon mangga mangga, sing wadon mang sing lanang mang buri mang kandang wedhus karo ndeleng kukus blondo. Ngenteni ku. Agama aja gawe mang ya urut paronggengan Sunan Kalijaga ini ngembangakan agama menurut pesisir pesisir ke bahasa kawi artinya paronggengan caca lawang dilongoki sambil numat ditiliki wak menawa anak wong rung di agama wak menawa anak wong turung wuda wong sing urung si wuda pada karo wong urung duwe iya mulanya kon pada ngaji men sangat ngaji kaya kian duwe sandangan ngaji kaya kian gue ngatakan iman gini apa nggih. Nah, didukung karo anane Oman, negarane aman, anak bantuan Uman, Allahumma. Iki kan wis Uman kabeh anak beras anak ndog. Lagi jaman BLT nyong sing melas yakin lurae. Lagi jaman BLT pertama waktu itu nyong melas banget lurae yakin dan lurae udin das. Ya mepar wong dulure lurae sugih ya ulin. Nyong nuduh dulure melarat ora uni wong pancen lurae ndas era mikir.
aku melas banget karo lurah uli ndasek. Lah kados malah uli matane. Ya mempar wong dulure kaduse ya uli wong sugi. Pancen kaduse matane ora ndeleng. Siki wis ora ana. Siki nduk wis padha mamprut-mamprut. Kangging wis jam mencanggih. Ngaji apa miki ngaji nggo nguataken iman didukung karo anane om oman negarane aman ana bantuan aman Allahumma amin. Wis mau isal masuk tanah Jawa nganggo tembang pimpinan nggo nganggo tembung becik ketitik ala sapa nandur bakal ngun kejaba nebas wong diombong titis nggih sapa salah bakal sel. Saleh niki mendhet saking Al-Qur'an. Fa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Bismillahirrahmanirrahim. Man jaa bil hasanati falahu asru amsalihha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mislaha wa hum la yudlamun. Wa Qur'an sing maca ya diganjar sing ngokaken yo ganjaran Allahumma amin. Sebab bacaan termulia nang areng alam dunia ya bacaan Al-Qur'an. Nih dirungokaken diwaca bengi ya luwes diwaca awan ya pantes nginep nggih. Nanggong nanggon keseripan diwaca nang Qur'an ya luwes. Yasinan nonton teng riki. Yasinan tahlilan nonton. Ya tahlil nek urung diwaca, nek wis diwaca jenenge tahlilan. Yasin nek urung diwaca, nek wis diwaca jenenge yasinan. Kantok nek urung dinggo, nek wis dinggo jenenge. Ngoten niku. Wis tekan ngendike mau ya. Iya. Qur'an diwaca wengi jan luwes, diwaca awan ya pantes. Nang pengajian dilagu dirungokaken ya kepenak dia. Ya. Nggih, rungok nama nih, genana, rika moni Allah, ngonyong yang sengat dengat dan rekomen download rock. Bismillahirrahmanirrahim. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Sing sapa wonge gawe kebajikan setitik ya arep ngunduh kebajikane, sing sapa wonge nandur elek setitik ya arep ngunduh keelekane. Mula cok walang wong urip nang nandur papan nandur kebagusan wong calon arep diunduh karo awake. Nggih, pun Islam masuk tanah Jawa nganggo tembang, nganggo tembung, nganggo lambang. Lambangnya apa ya wayang. Dan mikin baik sih ngomong kon wayangan tekan subuh. Lampu minongko kang dadi srengengene. Kelir botik minongko kang dadi langite. Gedebok kang dadi bumine. Wayang kang dadi menungsane. Dalang minongko kang dadi Gusti Allah. Kotak minongko kang dadi kuburane. Di kapan ana wayang dilakokaken karo kaki dalang enteng lakone mlebu Mang Jerong. Kotak di kapan ana menungso dilakokaken karo Gusti Allah enteng kontrake mlebu Mang Jerong. Kuburan apa maning sing tua-tua mripate celong kupinge bodong untune ompong watange nglongkong sing lepeng krong dilemani kari mlebung. Monggo-monggo sing tua disit wong nyong sinom. Tapi kan dalang sunduk. Oh menung sambil ora nono yen saiki dadi ana besuk maning bakal ora nono padha bali maring rahmat
Enteng kontrake wayang mlebu mengkotak, enteng kontrake menungsa mlebu mengkuburan, menungsa karo wayang esih main wayang, wayang lanang wadon lebok akan kotak. Urung tuh mau nana wayang meteng. Nggih, menungsa lebok nang kamar telungunan ya wis sambat. Kaya kiye, Mas? Kepriye? Munyel-munyel. Apa dadi? Petune dadi. Nyong pemanten jelek yakin. Kaya kiye banget nyong jungjung kuping ora bisa yakin. Lemes banget. Tapi nyong betah nek mangan Erika. Wis tekan ngendi mau ya? Ya Allah, urip pisan. Cara wayang tutup, langkone mtek, urip ukur ping. Nang dunya tan lami, lamoan sira tinimbalan, soan ngarsaning pangerane. Urip pisan calon arep bali sowan karo Gusti Allah. Besuk sira gedhung sebab anak lan bondo nira tan iso den gawa mati ngamung ngamalira sajaga. Menungsa besuk nek wis mati kan dihisab, dilandrat, sing akeh kan getun. Uli getun ngamal soleh ora akeh, kaken salah, kaken dosa, kaken luput. Ya ge padha ngaji moga-moga dadi ngelmu sing mangfaat, semangat beramal soleh men ora getun. Allahumma. Amin. Jane wong getun ketemu murid, tapi sekewong ya ana wong sing getun ketemu ngarep wong meteng. Wong siap meteng, meteng maning sing lanang domai bae. Ya iya dadi maning. Lah priye? Dadi maning. Napa dadi? Wis dadi ngomong. Ya kon ngapa kena? Ya diterus nak. Sing marek nara getun, sing marek nara getun telu. Sedekah ja. Ilmu sing man. Dongane anak sing sol. Dan nyong jenengan kabeh iki padha dadi anak moga-moga sing soleh solihah. Wong tua mati gelem padha ndonga kenal Allahumma. Besok kang bisa metelunge menlo kake upadinan kang satunggu rino lan wonge aja leno. Pinten dalu ampun supe eling karo Gusti. Wong urip nang di papan ngereling ya lumayan, nang sawah ngereling ya ora gampang mlatroki galenge tanggane. Nang kantor ngereling ya ora gampang ngimbuhi nol, 3000 sale nol telu mbok dadi 3 juta. Kakine wis sore-sore ana putune nganggo sepatu. Wah, ora. Sikile dibuntel garap mengendi, Min? Nganggo sepatu jare sikile dibuntel. Ya Mbah Toto miki kae. Kekenan wadem Arma Jakarta ki ya ngalah hingga di moga-moga rana apa-apa Min. Wong garap lu ngedi dong kena rana apa-apa seminggu bali lah kowe wis tau ngumbah maning orang apa-apa. Nanti papan sing eling rana langan ngene apa nggih. Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Bismillahirrahmanirrahim. Fadkuruni adkurukum waskuruli wala takfurun. Nggih, Quran diwaca-waca luweng yen pantes. Nggih napa nggih? Ya pancen suarane luwes. Ya ora dilagu ya ora luwes lan nek ora dilagu ya dilagu. Nek ora dilagu ora luwes. Fal Qurani
Fadkurukum Faskuruli Walatakfurun. Kan kayak bocah kataman. Sing penting aja lagu-lagu. Di lagu kena, sing penting aja aja lagu-lagu. Tapi lagu-lagu di lagu cara Quran BAP kok. Lagu-lagu di lagu cara Quran saya. Kuntul dibalang nguk-nguk ditubruk maburuk. Kuntul dibalang nguk-nguk ditubruk maburuk. Lagu saya. Ya wis. Wis sak sing akeling enang di papan sing aling karo Gusti. Aling, nek Gusti Allah nek nyong jenan kabeh nyedek, Gusti Allah arep luwih edek. Nek wis ngedohi, Allah arep luwih adoh. Maning-maning nek nyedek, Gusti Allah arep luwih cedek. Nek ngedohi, Allah arep luwih adoh. Genae dalile rek sing sing jawab. Jenengan iki arep mangkat ngene ngaca apa ora? Ngilon apa mboten? Angger uli pengilone edek gambar gede pat cilik. Gede leng uri ngalang ngaling ngico ngaling ngala ado banget ngacane kacane ado gambare. Ya iya menungsa ake elinge ake dikire ake solate ake solawate istighfare ake istighosai ace ake maca Qurane pada ben nyedek Gusti Allah arep lawi cedek cara wong ngaca kacane edek gambare gede. Nek wong wis ngedohi Allah, Allah arep lawi ado dikira ora tau solat ora tau solawat ora tau istighfar ora tau maca Qur'an ora tau pada bae ngedohi Allah arep lebih adoh cara wong ngaca kacane adoh gambare cilik cok pala wong ada di wong arif sing edek karo sing gawe nggih ngeling